lan bebunden sepuh ingkang sampun rawuh sugeng dalu. Monggo dipun tresnani ngantos paripurna mangke. Menapa Bapak kinten-kinten? Ah. Penake sesideman nah. Bos, iki. Wis, aku tak madhep. Dio. Yo, piye kabarmu yo? Alah. Nggih, Kang. Supados mboten keplese sesideman mawon Mbah Sumar nggih. Nggih. Kowe hobimu apa yo? Wiwitan nih. Alah. Bapak Yasa teng pundi? Wiwitane Tepuk tangan. Tepuk tangan. wong swara wis 60 taun kuwareken mbako nggih ngeten nika. Wis 60 tahun nurmangsake 54. 60 tahun niku KTP-ne. Oh. Lah Neng- umuripun meh 70. Ning sing disimpen teng niku 17. Anderek sang pekeh ayo iso apa ora aku swara kaya ngene. Lah ya, swara kok iso kum. priya bagus kang ulah kowe Mas Hendro kok monggo daya Monggo Pak Indro. nggih katur Bapak Sukino nggih Ah. ingkang wonten warung pojok ugi menika Pak Pur supir nggih matur nuwun rawuhipun menika kadang-kadang supir katasang Kang Prisani. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sowan menyang kutha gedhe kok terus mau meneng kabeh iki nyang apa Iso kung ngoten niku lho. Bandara terus yung Kang Jumari. Ngerencak ya. selendang kuning pemain poli lho dek ben kula ngene ngali kok. Oh. Anu atlet to nggih. Atlet. Kang saking wukir wah kena ki ya tuitis mangung Niku tasik Joko kok, Bung. wah lha kuwi Nggih. swara kurang pramana ning wasesa angungrum marang bendara Tiah Sulistyo bicereng incangake alis dicengeke napa disedangke Mas Manut. Monggo nderek mawon kula. terus tresna sesi deman ya sing kok kuwi sak duwen
kene, cengeke kenek ora kenek wong suka-suka. Leres. Ya. Ning saestu Gong, ngoten niku sepindah memang luar biasa ping kalih ndawakne ngen-ngen karo umur lan liya-liyane. Luwe becik patenono timbang pepisahan wong nanjing suristya tak wangi samudana marang kula anangka garwa lan prabu lewat gencange ngalis tumbak tati kang lanang kang lanang sekuku najan wis serius waku najan sing mampu ngladeni sliramu monggo dipun lajengaken kalian Mbak Ipo. Monggo Mbak Ipo. Jan nawar kanca-kanca ki ya ngene iki jan sing ndemenake kira ya. Ah nggih. Sing ngangeni nggih ngeten iki lho. Nggih mugi-mugi sedaya dipun paringi panjang yusma seger waras murah rejeki. Amin. Tahun kacang mangke saged pinang nggih malih kalian kadang-kadang paguyuban napa niki wau namine kesupen. Gropyok budaya. Grepyok budaya alias suka nedha. Suka nedha. Oke, panjak goni, dalang goni. Apa kuwi? Anggere enek sego mesti muni. Lah dalah. Ning bedane kalih yoga nggen kula, Mas. Pripun? Anggere jam 11:30 mesti kuwabe iki mesti kelakepan. Ayo mung ngarep-ngarep arep ora mesti segane kok rong metu. Ayo. Nek kelakepan ning mesti terakhir karo mingkem. Aingge. Yo Mbak Yu. Urip ana pikantuk sampur maturaning galenggal sebenarnya tiga malih ingkang sampun pikantuk sampun monggo katuraken galenggal sebenarnya sembah dulu. Marang kula
Nggih, sumelatur Mbak Yu Jange dalam Mbak Sumangga. Yu Limbu. Nggih sesediman menika kula ingkang sampun kula aturaken kula